pagi itu sarapannya yo neng gune Mbah Jan. Nah, ini ada di Ring Road Barat. Ring Road Barat ini lho makme koyok ini iki lho, Bro. Iki juga ya, juga ya. Ini nasi kucing ini lho sini. Kupok, Bro, kupok. Iki sami iki sing ban anu sambel iki sing tempe. Wah, aku kan tak ini. ATJ. Kelo, ini kata kelo. Kira apa? Susune teko. Oh, kae Mbah Jan. Mbah, pripun kabare, Mbah? Pripun? Pun sehat. Sehat lah afiat. Mun sehat dereng. Sedaran dereng. Lho, lan apa? Kok ngjari iki? Iki kabare. Kesto lupa iki. Oke, ngaruh gitu lah. Matur nuwun sangat gitu. Kok baca gini? Nyawanya orang kerja kok. Mana apa ya? Mau ngomong surau. Pak. Non. Pak. Non. Karena tempat nuwun gitu, Pak. Ini gak jadi ngamal. Orang mau jadi ngamal, jadi cubit gitu. Jadi cubit gak jadi ngamal. Bajan, bajan. Semoga-moga sehat terus, bajan. Terus rezekine dilipeti karo Gusti Allah. Aku maam sak ya, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan iki lho. Tempene. Iki ta maam. Semua semurah. Marki. Maam, Bro.